sampean niki dalangan kula lho, mboten dalangan jenengan. Iya. Beda sanggit niku. Beda sanggit ya. Beda sanggit nyuwun sewu nggih, Pak, niki beda sanggit. Beda sanggit. Kagem dalang sanggite dalang slendro. Dalang slendro benten nyuwun sewu nggih, kagem dalang-dalang mas-mas kula sing hebat-hebat niku. Niki rak beda panemu, beda prinsip, sing penting alure meh padha. Ketiwasan apa meneh? Saklebetipun prajurit Wirata mapat barisan saking Trigarta mboten ngertos sangkan paraning bilai. Negari Wirata wonten ingkang dingkik saking wingkik. Inggih menika wadyabala saking negari Ngastina ingkang dipun pandegani dening Senopati Ngastina Karna Basusena. Yangsat iki kelakuane sapa? Sing digawe dening Susarma kelawan Duryudana kabeh do ngadepi prajurit Trigarta sakemah guri glotho didingkik kalawan musuh saka negara Ngastina. Genah iki mengko Wirata bakale bedah. Iki mengko Wirata mesti bakale bedah. Seta lan Utara. Perkara bondo donya Wirata bakal tak lilake. Perkara bedahe Wirata uga tak lilake. Ning adimu Utari gawane lunga. Aja nganti Utari kejamah dening musuh. Nggih, wis paken dawuh Rama Dilajeng. Dene panglamarku malah ndok tampik setan kowe Masopati. Susarma ana tetembungan bedah praja Mboyong Putri. Dawane lunga anakku Utari yen wis kelakon pecah dadane, ilang nyawane Ratu Wirata. Senadyan to umurku wis tuwa bebasan kempong perot jambul wanem laku ra jejeg yen ora tinuwak nganggo teken. Nangingku mlawene tanganku ora bisa ngopyorke pulumu. Aja diceluk Masopati. Ratu tuwek keplek meh matek dadak kakean cangkem. Atiku wis kadung lara. Atine Susarma wis kadung catu. Krana panglamarku biyen wis ndok tampik. Larane atiku kudu ndok tebus. Larane atiku kudu ndok tebus sarana ndhiase Ratu Wirata tak keset dine iki cangkeme elek. Yo ngantemo. Milio.
sinukarta mretartam tutamtuning utama titi tetep dadi pangobaning ing Balawa kowe tak goleki ya Di. Angka kakangku ana apa? Yayi, negara Wirata saiki kahanane kaya ancik-ancik pucuking eri. Sisip sembire luput katuranggane dina iki negara Wirata bakale bedah. Amarga sakmengko Prabu Matswapati wis diajar dipala gantang dening Susarma Ratu Negara Trigarta. Mula dina iki tulungana ya Di. Kowe sing sekti, kowe sing santosa. Luwarana panandange Prabu Matswapati ya Yayi. Janjane atiku isih lara karo Matswapati. Ratu sing ora ngerti lelabuhan. Genah-genah aku wis gelem dadi jagone wong Wirata nalika adon-adon menungso biyen. Tak rewangi kurban jiwa raga ning nyatane sapa aruh wae ora. Saya matur nuwun. Kaya ngono kuwi ben ngunduh wong pakarti satemah negarane diku jak-jakan dening mungsuh. Yayi. Ilang ana rasa serikmu ya Yayi. Wong kondang ki akeh-akehe yen ketemu wong sing dikenal adate lali. Mara diage tulungana negaramu iki ya Di. Nanging nyatane aku dadi jagone wong Wirata babar blas ora diajeni karo Ratu Wirata. Yayi eling. Aku lan Siadi kari ndungkap pirang dina meneh. Kari 3 dina iki umpetan ana negara Wirata. Yen to nganti negara Wirata bedah tegese awake dhewe bakale konangan dening para Kurawa. Satemah mbaleni dadi wong buangan 13 taun suwene maneh Yayi. Konangan yo ben. Baleni hukuman yo ben. Ya ampun. Kebangetan kowe Bilawa. Kowe mung mikir diri pribadimu ning ora mikir karo sedulur-sedulurmu. Salahmu biyen kowe gelem main dadu. Yo, yen pancen kowe ora gelem maju, lara atiku kowe ngundat-ngundat lelakon kepungkur. Tak maju dhewe mati-mati yo yen aku Balawa. Arep ning ndi kowe? Maju perang ora usah. Kowe cilik ora tau perang, wong klemar-klemer ora tau gelut. Kowe ora tau melu bela diri. Mundur. Maju lan ngisini waris. Mundur. Wis anguk-anguk neraka jahanam Matswapati ganjinge 3 kowe. Ayo budya kowe, bangga kowe. Yen wis tak rangket kaya ngene iki arep apa? Sambato. Calon mantumu sing biyen kok tampik dina iki arep nyampurnake nyawa neraka jahanam.
Ora susah ngadepi Prabu Matsopati saiki salin mungsuh. Musuhmu ora ana liya kejaba mung Jagal Bilawa. Jagal Bilawa mbel gedesmu piye? Jagal Bilawa badhake piye? Ayo, wong liya mbok apusi kena. Wong liya mbok apusi kena. Ning Ratu Trigarta Prabu Susarma ndak kena mbok apusi. Arep malih bulus poleng, arep malih bulus poleng kowe iki dudu Jagal Bilawa ning sejatine kowe iki wereku. Pramodar konangan mung pirang-pirang. Ayo muni yo. Muni werek ngono mong. Werek ngono. Dupak pilinganmu. Muni werek jreng. Ayo bola kowe. Ora mikir Soko gunjang ganjing ing alam dunya manungsa putri pangoro alam nganti paring pidana nanging padha ora rumangsa yen rusak alam amesang kita aja padha ngertula kabeh ngono kasane yang sukma mula aja padha sumrena supaya tenan aku iki awas. Hei. Hais. Awas. Riris harta palwonuting ranu gresik karsani rong ing kayu sumengko pengawak bajra wonten menapa Kakang Utara?
Hamerpek Kang Rayi kula pun Utari. Yayi Utari kawruhanana ya Yayi. Lamun to dina iki negara Wirata bakale bedah. Awit dina iki negara Wirata karampit saka ngarep lan mburi. Saka ngarep negara Trigarta Prabu Susarma lan saka mburi negara Ngastina Adipati Basukarna. Ripalungguhan kiyi perkara bondo donya wis diselehke kelawan Kanjeng Rama. Lah dene anggonku metuki Yayi Utari. Karana pun Kakang bakal nyelametake Yayi Utari saka cengkremane musuh Yayi. Konceng langit kelap-kelap katon lereken canging alis ore sang meweh gandrung sabarang katulu wukir moyak mahayik topat Kakang Utara piye Yayi Utari menapa paduka menika mboten klentu menapa paduka menika mboten lepat ingkang kedah dipun slametaken niku negari Wirata sanes kula mila saking menika do Kakang Mas kedahipun paduka Kakang Mas jumangkah kedahipun Kakang Mas Utara kumrembiyah salah setunggal kewajibanipun satriya menika inggih rumeksa rahayuning bumi kelairan tegese nalikane negarane ditekani musuh satriya kudu gelem belani nganti tatese getih kang pungkasan kenging menapa paduka sipating satriya anake ratu lah kok malah umpetan kula mboten butuh dipun slametaken Kakang Mas. Wah salah tinotok sing dadi dadaku Utari. Iya, bener kandamu. Yen to negara Wirata kene kang kudune luwih dhisik dislametake, ning nek upamane kakangmu iki maju perang. Kamangka prajurit Ngastina iki ora kena den sepelekake. Karepe kakangmu iki aku kepengin maju dadi senopati nitih wujude kreta kang ingaranan kreta Kyai Garuda Yaksa. Lah banjur sapa sing kira-kira saguh ngusiri aku Utari? Kula ingkang sagah Raden. Mosek, iki sapa iki? Kula pun Kedi Wrihatnala Raden. Gaweanmu ning Wirata, guru olah kabudayan ugi guru-guru tari tumrap para putri-putri ing negari Wirata. Mosek to. Kowe kuwi mung sak guru tari. Kenang apa kok kowe wani dadi kusir perang? Kamangka aku krungu kabar kang sumebar pawarta kang marata kowe kuwi wujude wandu utawa banci. Nyatanipun kula wantun Raden. Dasare upami kula pejah badhe arum ingkang dados asma kula. Lah menika lho Kakang, kula aturi midhangetaken ucape kang abdipun Kedi Wrihatnala. Dasare wandu, dasare banci wae bisa ngucap ingkang kados mekaten. Ya Utari ya. Dadi kowe wani tenan Kedi Wrihatnala wantun Raden. Ya yen pancen mengkono ya. Ayo enggal melo aku numpak wujude kreta Garuda Yaksa. Sumangga kula dherekaken Raden. Sikra kang kala tumingal
meh rahina semubang iwang aruna kadinetraning anggarapo sabdaning kukila ringkane kara kagetara kini donganing kunglir wuwu sing pinipahanca Kedi Wrihatnala kula wonten dawuh tinimbalan Raden sing ana ngarep kiyi ingkang winastan kreta Kyai Garudayaksa. Kreta iki ora bakal metu saka pagedhongan yen ora ana senopati kang magut ana pabaratan. Nuwun inggih Raden. Kowe saguh tenan. Kowe saguh tenan ngendhaleni lakune kreta Kyai Garudayaksa. Insyaallah. Perang kuwi totoane nyawa Kedi Wrihatnala sampun dados patemboya kula Raden. Jiwa raga kula badhe kula udhakaken kinarya memayu hayuning bumi Wirata bagus. Yen ngono, ayo enggal rumanti. Kendhalekna wujuding kreta Kyai Garudayaksa lakuning rata nerna pasna barisan Ngastina. Hareben bubar mawut barisan Sata Kurawa. Nuwun inggih mangestokaken dawuh Raden. Yo, maju Kurawa, Kurawa. Yo, Kurawa maju. Yo. Maju. Yo. Sampung. Hey. Yo. Hey. Yo. Ya. Yo. Betul. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga edan-edanan Karna Basusena gumun setahun jembleng serendeng ngawuningani kahanan kang edapi-dapi kaya ana wujuding kreta saka negara Wirata nrajang barisan Ngastina jarane mung loro ewa dening runcal-mancal nganti bisa ngundurake Sata Kurawa sing semono akeh. Aku ora gumun kelawan kretane ning aku gumun sapa sing dadi kusirik. Kok besus ti menanggone ngendhaleni wujuding rata. He Kurawa padha mundur.
Kurawa padha mundurak tibaning Raja Bala mbuh dadi apa kreta kae. Kaya udan ning mangsa rendeng dumawahing panah saking Narpati nganggo Karna Dasusena. Dadya cilik atine Raden Utara mulat cacahe jemparing ingkang maewu-ewu cacahe. Hanimbrang jroning kreta sigra mlumpat saking baking rata Garudayaksa Raden Utara prayitna sang kusir. Yapa laruta sakehing kuda sakura kula yen atanamu tusa sang sri murang tata patramu iki Wrihatnala. Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe wanuh-wani jambak sing dadi rambutku nganti kok bentuske ana bantala. Karepmu apa? Kowe ndrunyam karo anak ratu. Iya. Diagung pangaksami Raden, Radi Keladuk anggen kula makarti kula tumindak ingkang kados mekaten. Awit paduka singlar saking hambeking Senopati. Paduka Raden Utara nilaraken kreta Kyai Garudayaksa. Wrihatnala. Apa mripatmu ora nyawang sing lepasi jemparing kae sapa? Kae Ratu Ngawangga Narpati Basukarna. Narpati Basukarna kae wis kaloka trampil ing olah jemparing. Jemparing maewu-ewu dilepasake ana wujuding kreta Garudayaksa nganti kaya udan panah. Mripatmu ora melek? Tegesipun lati lan pakarti Paduka Raden Utara mboten nyawiji. Kok ngono? Paduka dhateng mriki menika jinejer dados senopati. Sipating senopati menika mboten kenging mundur menawi dereng dados gotongan. Lah sareng Paduka bucik kulitipun mawon dereng, netes ludiranipun mawon inggih dereng. Lah kok jengandika sampun mundur. Tegesipun Paduka menika singlar saking hambekipun senopati. Wrihatnala. Arep dikaya ngapa lan kepiye aku iki senopati ning utara kuwi ya menungsa lumrah. Isih kedunungan rasa wedi. Menawi Paduka ajrih sak menika dipun walik kemawon lampahanipun. Diwalik piye Wrihatnala? Paduka kusiripun kula senopatinipun. Aku anak ratu iki
Kok ndok kon dadi kusir? Dernyatanipun paduka mboten mantun ndadaki Narpati Basukarna. Kusik. Upama kowe sing dadi senopatine apa sing iso ndok ndelke? Wiratnala. Kula gadah piyandel Raden. Kula gadah piyandel wujudipun pusaka tartamtu pusaka niki mangke saged kinarya hamungkasi dedamel. Coba kaya ngapa pusaka aku kepengin ngerti. Kedi Wiratnala. Lho. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang mengko dhisik Wiratnala. Aku kok kaya tau ngerti karo pusakamu iki. Pusakamu caca telu iki jenenge apa wae Wiratnala? Ingkang angka setunggal keris ingkang mawi pamor geni murup. Menika naminipun keris Kyai Pulanggeni. Lah banjur sing ana dhuwur jemparing sing bedore pating cringih punika panah Kyai Sarotama. Lah banjur iki kok ana jemparing sing bedore wulan tunggal punika panah Kyai Pasopati. Kowe maling Wiratnala. Iya. Kowe maling. Kula mboten maling Raden. Lah nyatane pusaka telu kabeh iki ora ana sing duweni kejaba mung putuku Panengah Pandhawa si Janaka. Nuwun inggih. Kula namung dititipi kalian Raden Janaka. Wela dalah. Ngene iki aku malih kangen karo putuku Janaka. Sak rampunge lakon Pandhawa dadu biyen putu-putuku para Pandhawa babar pisan ora ana kabare. Mbah Janaka saiki isih urip apa wis tumekaning pati. Raden Janaka maksih sugeng Raden. Kowe aja ngawu-ngawu gawar Kedi Wiratnala. Mboten kula matur witing kalapa saklugunipun. Dernyatanipun Raden Janaka inggih maksih nitipaken pusaka menika dumateng jasad kula. Yen pancen Janaka isih urip, ana ngendi? Ana ngendi papan dununge si Harjuna? Kedi Wiratnala. Raden Janaka sak mangke mapan wonten wana. Janaka manggon ana alas. Nuwun inggih. Alas ngendi? Raden Arjuna sak mangke mapan wonten wana sak Pejagong. Alas sak Pejagong kuwi mapan ana gunung ngendi? Alas sak Pejagong menika kalebet ing gunung ingkang winastan Gunung Aduarep. Gunung Aduarep kuwi wewengkon desa ngendi Kedi Wiratnala? Kalebet wewengkon desa Omong-omongan. Wis jali ndangak sithik. Ndangak sithik. Kowe putuku Janaka. Kowe putuku Janaka kowe. Oh. Ora ngira babar pisan sing dadi bocah wandu kang sarta dadi guru tari mapan negara Wirata jebul kowe putuku Janaka. Nuwun inggih Kanjeng Eyang sembah pangabektinipun kang wayah mugi katur. Ya cah bagus wis ndak tampa Janaka. Lah banjur sedulur-sedulurmu para Pandhawa liyane mapan ana ngendi? Kanjeng Eyang mugi andadosaken kawuningan Kanjeng Eyang ingkang dados mantri Pasar Gedhe Wirata Kakang Soda Dwija Kangka menika nuwun inggih pun Kakang Puntadewa halatoblas.
Mantri Pasar Gedhe jebul kakangmu Puntadewa. Lakar kados mekaten. Kakangmu Werkudara, Kakang Werkudara ingkang asesingron tukang jagal akekasih jagal Abilawa. Jagal Abilawa sing dadi jagone wong Wirata duk semono kae iki jebul si Werkudara. Nuwun inggih Kanjeng Eyang. Alatoblas. Banjur adimu kembar nang kula kaliyan Sadewa ingkang asesingron Tantri Paladala Dama Granti ingkang sampun wonten Karang Padesan ngupakara tetaneman saha ngupakara satu kewan mapan wonten ing negari Wirata. Alatoblas. Mbak Yumu Drupadi, Kakang Mbok Drupadi ingkang asesingron Salindri ingkang rinten dalu tansah rumeksa mapan wonten ing Taman Kaputren saha dados tiyang sadelisah mapan wonten peken. Ala dalah. Ndak ora. Ora to. Mboten. Jebule para Pandhawa jangkep 5 mapan wonten ing negari Wirata Kanjeng Eyang. Sak sampunipun lelampahan Pandhawa dadu, para Pandhawa hang nglampahi paukuman 12 warsa bebasan Papa Riman Hangulandara. Mapan wonten ing alas Kamyaka dene ingkang setunggal taun kedah umpetan wonten satunggiling praja. Inggih praja Wirata menika ingkang kinarya papan pasuwitanipun para Pandhawa. Idep-idep labuh dharma dumateng Kanjeng Eyang Mangsah Mati sumrambahipun para warga Gung ing Wirata. Iya Janaka iya. Yen kaya ngene aku lagi percaya nyang kowe. Aku percaya karo Janaka. Yen kowe bisa dadi Senopati Wirata ngundurke barisan saka Ngastina. Enggal tumandang kulup. Negara Wirata butuh tandang kridane para Pandhawa. Nyuwun pangestu Kanjeng Eyang. Mentang Gandewa sinandangan Marastra Kyai Pasopati ingkang hamrebawan yangin gedhe medal saking jroning panah satemah mahanani mundur mandelong barisan Ngastina. Yo. Gundala. Woi. Hey. Yo. Akoso putri Gundala. Mulat mara sang Harjuna esmunira kamanungsan kaserpanting kaing mungsuh ngosik
iki kok ana pawongan maju ana payudan nanging ngungkurke karena Basusena kowe sapa cah bagus? Senopati Negara Wirata kekasih Raden Wrihatnala. Sajake kowe kang mau ngendhaleni wujuding kreta. Iya. Kang Sarta nibakake jemparing kang mawa Prabawa Angin. Satemah bisa ngundurake barisan Kurawa sing semono kae. Madhep mrene yen pancen kowe jinejer dadi senopati. Ora susah kakean Sundar. Perang karo Mungkur wae aku bisa ngadepi kasektenmu. Sumekean remet dadi awu. Kesinungan kaprawiran kang linuwih tinemune jebul kowe to cah bagus. Nganti nduk rewangi perang karo Mungkur krana kowe ngerti mung pun kakang sing apal karo solah slagamu bocah bagus. Ya to ya. Ayem rasane atiku kowe isih pinaringan keselamatan Yayi. Tak enteni perang gedhe Baratayuda Jaya binangun ya cah bagus. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang hangajab ing tawang ing Durna. Kula wonten dawuh Kakang Resi. Ana ngarepku lan ngarepmu ki kok ana wujuding jemparing kang mancep ana bumi. Selagane jemparing kaya patrape wong kang lagi sujud lagi ngaturake bekti marang aku lan kowe Durna. Inggih Kakang Resi. Kamangka lumahing bawana kurepe ngakasa ora ana wong kang bisa jemparing kaya ngene iki kejaba mung bocah kae Durna. Inggih. Pranyata ingkang nglepasaken panah menika murid kula lan murid jengandika Kakang Resi. Mboten wonten sanes. Kejawi namung panengah Pandhawa siar wis ora usah kok kandhake. Kok mambu pesing aku durung cawe ya. Mbanyel njenengane kuwi isu-isukan kok mbanyel. Iya iya. Wis aja mbok lairke, aja mbok ucapake ya Durna. Nggih Kakang Resi ngestaken dawuh. Mengko mundak baleni pahukuman meneh. Cukup ngerti wae lamun putuku lan muridmu isih pinaringan wilujeng. Inggih Kakang Resi. Wis ayo enggal bali praja Durna.
ratune ratu utama patihe patih linuwe ing sinugraha ing Gusti ingkang peteng wis dadi padang sing ruwet wis dadi udar lan sing ndadekake mongkok birawaning atiku jebul anak-anakku kabeh sing bisa ngrampungi gawe kangko titik sing bisa hanyirnakake Ratu Trigarta Susarma lan sing bisa nyelametake Matswapati ora ngira jebul anakku dhewe si Seta Buminjaya. Nuwun pangapunten Kanjeng Sinuwun. Kalilan matur sisip nyuwun diagung pangaksami. Yaktosipun ingkang saged ngunduraken Ratu Trigarta lan milujengaken paduka menika sanes ingkang putra Raden Seta. Nanging nuwun sewu ingkang nyelametaken paduka punika boten wonten sanes ingkang abdi ing pejagalan pun jagal Abilawa Sinuwun. Angga senadyan biyen Balawa bisa ngalahake Raja Mala ning kabeh mau aja nduk nggo ukuran. Iki perang gedhe yen ora ngerti tata cara lan siasate wong perang mokal bisa ngrampungi gawe. Dadi mesti anakku Seta sing bisa ngundurake wong Trigarta. Kangko mboten Sinuwun. Yektosipun inggih namung si Balawa ingkang saged ngunduraken barisan saking Trigarta. Kalebu barisan saka Ngastina sing ngrampit saka mburi. Ing ngatasé bocah ora tau perang parandene duweni kadigdayan kang edapi-dapi. Ya kuwi anakku si Utara bisa ngundurake barisan Ngastina. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Mboten nama kula ngaturaken ujar pegorowan. Nanging kula matur witing klapa saklugunipun ingkang saged hanyingkiraken barisan Kurawa menika sanes Raden Utara nanging malah kang abdi pun Kedi Wrihatnala. Sapa? Kedi Wrihatnala. Kae iki wong Wandu, kowe deleming kowe, Kowe duwe panemu monggo, kowe duweni gagasan monggo, ning ya mbok nganggo nalar. Wong Wandu kok maju dadi senopati ki nalarmu piye? Maju lungguhmu Kangko. Kowe ora mawas diri kowe Kangko. Kowe kuwi biyen mung wong pidak pedaraan, kowe biyen kuwi mung wong kere. Kowe kepengin suwitana Ratu Wirata, banjur tak dadekke mantri pasar Gedhe Wirata. Tanpa lelabuhane Prabu Matswapati, kowe kuwi mung dadi wong melarat sing gaweane nyangga bathok turut pasar njaluk welas. Mbok pira bara sakwuse kowe tak mulyake kowe gentiya gawe mareme rasane Matswapati. Ora mung rina wengi tansah gegasah sing dadi batinku Kangko. Kowe nyentulani sing dadi dawuhku. Iya. Kowe kandha Bilawa, aku kandha Seta sing ngundurke barisan Trigarta, mbok ungkuli nganggo Bilawa. Aku kandha Lamonta Utara sing ngrampungi Kurawa, mbok ungkuli si Wrihatnala. Karepmu ki jane piye to, Kangko? Nyuwun pangapunten. Atur kula menika mboten goroh. Nanging atur kula menika jumbuh kalian kasunyatan. Kowe bisa apa ora gawe legane ratu? Iso apa ora, Kangko? Nanging kasunyatanipun inggih kados mekaten. Jengandika sinuwun ampun sanget-sanget anggenipun paring pangalembana dumateng putra. Awit pangalembana ingkang tanpa kasunyatan menika saged nuwuhaken raos ugungan lan raos gumingsun. Utara sing iso ngundurke Ngastina. Sanes. Sapa? Gedhi Wrihatnala. Utara.
Wrihatnala Utara. Wrihatnala Utara. Wrihatnala Kanjeng Cangkemmu. Parawa jimate kalima sabda prapteng Demak Nagari kanca jimatira nenggih klimah sahadat prapteng Surakarta Nagri Jajimatira uang kertas kandining urip Rasakno kangko. Ndak kepruk paidon ora bentet ndiasmu derajat apa? Kowe ngerti kewan asu apa ora? Asu kayen diweni panganan gelem tunggu omah, yen ana maling banjur jegok, asu wae ngerti lelabuhan. Lah bareng kowe tak mulyake ning Wirata ning babar pisan ora tau gawe mareme Ratu Wirata. Kangko kok tiba apa sing dadi lelakonmu? Kowe aja mati Kangko. Salindri, kowe wis dak tundung lho saka Wirata kene. Pagene yo bareng ngerti Kangko muncrat sing dadi getihe. Getihe mbok adahe gawe tempolong. Apa sing ndok karepke Salindri? Sinuwun. Nyuwun pangapunten. Awit ageng karaos pangeman kula dhateng negari Wirata. Kula kuwatos menawi ngantos ludiranipun Kakang Kangko dumawah wonten ing Jrambah. Tartamtu badhe rebah negari Wirata sinuwun. Lho, saya ngilani dadaku kowe Salindri. Ajine getih ki sepiro? Kowe iki getihe tukang pasar. Kangko. Ing atase bilawa selawase urip ora tau nangis. Ning bareng weruh kowe bentret bathukmu leweran getihmu mili sing dadi eluhku. Kangko dosamu apa luputmu apa? Ing atase kowe kuwi wong bodho, kowe kuwi wong lugu, uripmu kok malah ketula-tula. Kowe kuwi wong becik, kowe kuwi wong bener, ning uripmu malah ora kebeneran. Kangko kuat-kuat atimu ya Kangko. Bapa Pandu aku wis ora kuat urip ning jagat raya. Bapa Pandu kowe gugat nyang dewa. Anakmu kon banjut nyawane kabeh. Bapa Pandu, aku wis ora kuat kadepi urip iki, Bapa Pandu. Adya sinambering gelap jantunge Prabu Matsuwapati dupi sang jagal Bilawa sambat sura kanthi sesebutan Bapa Pandu. Den kira risang Soda Dwija Kangko ninggih keng wayah risang Puntadewa hanyarengi kalian Prabu Mangsahpati ingkang anyawang wujudipun papan paidon ingkang kinarya hangepruk mestakani risang Puntadewa wonten tilasipun Ludira awarna seta
Mengok Sura Prabu Masopati. Aduh, kowe Pandhawa, kowe putuku Pandhawa. Mbahmu sing luput ya nang. Toh. Aduh, putuku Pandhawa Puntadewa. Ah. Waduh, sing gedhe pangapuramu ya nang putu-putuku Pandhawa. Pone yang ora ndungkap, pone yang ora sumurup. Tinemune jebul wayah-wayahku Pandhawa kang asesing lon mapan negara Wirata. Pone yang njaluk sepura ya Pandhawa. Mboten dados menapa Kanjeng Eyang, malah kang wayah para Pandhawa ingkang ngaturaken agenging panuwun kunjuk dumateng Kanjeng Eyang mangsah pati. Awit para Pandhawa maksih dipun paringi pengayoman mapan wonten ing negari Wirata nglampahi paukuman umpetan sak suwene setunggal warsa Kanjeng Eyang. Ora, aku tetep sing luput, pone yang tetep sing salah kulup. Apa meneh Puntadewa nganti tak kepruk papan paidon kanthi muncrat sing dadi gethihe. Saka gedene rasa luputku marang para-para Pandhawa. Pone yang janji nang, pone yang janji cah bagus. Besok yen wis titi mangsa kalane para Pandhawa ngadepi perang Baratayuda Jaya Binangun. Aja pati-pati Pandhawa ngetoke ragat yen durung bondo donya Wirata entek gusis. Lan Pandhawa aja pisan-pisan ngetokake senopati. Yen anakku Seta, Utara, Pratsangka durung tumekani pati sineksenan jagat sak isine.